Hả?
kecil wah aku yuk. Bos, wea canda. Kok mandek mas? Jeng aturaken wilujeng dalu Pak Didi. Yes, sugeng dalu Dek Sita. Kepanggih malih kalian jedilan kuda penangsang kuda Pak Dik. penangsang. Nggih, saking pundi Pak Dik? Saking Pugung itu ya Mas. Saking Kocoran. Oh, saking Kocoran ya. Maaf. Kocoran Catur Tunggal. Iya. tuh Mas. Heeh. Nah, pokoknya sukses untuk kuda penangsang. Nggih. Pada malam hari ini. Pokoknya jas hiburan masyarakat di sini. Nggih napa Bu? Napa Bu? Request lagu? Ya itu iki ditawakke. Itu ditawakke, kok nek ra iso ya rasa dinyanyi. Iya. Iya dikasih sing gumyak-gumyak. Parang tritis. Iya.
napa niku? Yes pokoknya derek mawon. Ayang-ayang, Sayang-ayang sampun nggih. Diparingi napa malih derek. Nggih, salajengipun napa Mas? Sesuai playlist ya boleh. Tadi sudah dikasih orek-orek dari penarinya. Nggih. Derek ta Pak De? Iya derek mawon nggih. Orek-orek aneh apa sih? Napa nggih Pak De? Napa Mas Dapo? Segoro Madu. Segoro Madu. Katresnan Sejati. Yang mana dulu Mas? Derek. Apa pingsut? Kok ono sing nambal banyu ora. Berarti mboten bocor Pak. Bocor. Kalis. Ya kali milih apa manut? Nggih, diganti dulu. Tambal bis Mas. Mau ngebis boleh ini? Nggih, tasih nyawiji kalian. Kudu penangsang. Napa riyen Mas? Katresnan Sejati Pak De. Iyo. Ayo Mas Ben.
Piye Pak Mamang tarik pala golnya? Derek, pripun Mas? Oh tarik dulu ya. Tarik dulu. 3, 2, 1. Udah penasaran. Yuk, yuk. Ayo Dun.
nggih. Celak kok nggih Pak Di nggih. Piye? Celak. Diilang iki mau. Heeh, piye? Ora krasa. Iya Bang lagune yo. Heeh. Dipun lajengaken menapa? Apa, Cah? Segara madu. Nggih, monggo. Iya, segara madu ya semoga. Napa Pak Yakti? Jambu alas. Ketriyen niku lagune mboten ganti. Oh, kayak ora jambu alas ora gelem wangi kok. Nggih. Iya. Biasanya ora jambu alas sih cemetrine ora muni. Nggih. Iya nderek Mas, apa dulu? Iya manut. Jambu alas dulu ndak apa-apa. Iya. Heeh, iki Mas Adul ya seneng ya tak lagu niki. Ora? Nggih, ayo Mas. Senenge wis biyen. Oh, babak 2. Jambu alas babak 2 nggih, nderek. Berarti apa sih? Ampe pinter lendo. Heeh, pinter ya Mas ya. Oh, iya kudu alasane pinter Mas iki. Danu ki, Cen. Ya sidakne segara madu. Nggih, Ya, yuk silakan. Mas. Gimana Mas Sekti? Kanti toh? Kanti untuk babak Oh, Pak 2. Yakti itu sabar kok. Lah, kancane ra trimo.
Pripun Mas, tarik napa lagu malih? Ditarik. Oh, Tarik iya. dulu. 3, 2, 1, kudo penangsang. Wes. Mas Gareng, Mas Gareng.
dasar bagus keporo nyoto Keporo nyoto keporo nyoto si dewa Umar moyo insun timbali Umar moyo insun timbali Timbalono Raden Janaka Tresnawati digawe bujo Tresnawati digawe bujo Boyong Nalendra satriya ing Madukara Sekar Melayu Sekar Melayu Layang di sana, layang di sini sama saja. J, lanjut Pak J. Lanjut lagune judeg. Napa? Lagune judeg. Judegnya pripun? Lah piye arep milih apa? Oh, arep pilih apa judeg? Heeh, ya. J. Yuk playlist selanjutnya Mas. Ya, ayo Mas.
Kasunyatan sampun kapiyarsa ngarsa dan samiyo masih bersama Kudo Penangsang. Tarik pola gumreh Mas. Samayungi pas ondang endang ora ana sing iso ngenteni kowe sing tak tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saat bae umur kowe rasa sumelang seksa. Kuwi enak lho, Mas. Ayo yo. Ayo Le, ayo. Do sayang tresnoku iki ora bakal ilang. Janji setiaku wingi aku isih kelingan. Sesandingan tresno bulan tresnomu bakal terus bersatu. Rasa sayang iki ra bakal luntur saat umur kowe rasa sumelang sayang. Matur suwun kontak samayungi pas yo
Gimana Mas Sikti? Urung rampung, buru urung rampung ya. Iki ngene nok karang buri urung rampung si papat lengi ngeti. Ya dilanjut lagu nih. Ayo dikasih udan kangen. Nggih, oh gandeng wau. Udan. Pripun Mak, pripun? Tombo ati kalih Nyi Roro Kidul, makin jenengan malahan sing dadi. Nek dadi engko repot kan dadi ora Bu iki Bu. Kalah weton. Lah kok mesak gitu. Bapaknya pawang kalah weton. Maksudnya nyuwun lagune ngoten to, Pak? Nggih. Mangke nggih Pak diselingi riyen nggih. Oh
Adi, Iya. niku mau lagune napa? Udan kan. Udan kangen, nah, berarti penuh dengan rindu tadi ya Pak Di. 3, 2, 1 kudu penangsang tarik bro.
hae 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 hae